Pak Ijo, atur strategi oh, nah. surprise ultah mama. Besok piye ya, akhirnya? Akhire ngene iki. Ai dewe to laku. Esok ai dewe tu mas roti. Hmm. Karena to Anu oh. um, apa to? Iki lek iki nang gudang. Yo. Oh. Gudang. <tuh> gudang to. Esok tanggal 10 lho. Yeah. Iya. Laku pas mamah bobok, laku tak bangke mamah. Wes. Mama, Padahal mamah bangune sik dhewe. <laughs> bangun eh. anu luh pas bubu lho. Panakan mamah nah. kan per mama pulang kerja kan mandi terus langsung bobok. Ya kan, tapi kan nek misale bangun kan sik mamah. Wong mamah nek bangun pagi terus bangun awake dhewe. Jam 12 wae. Jam 12 kowe emang melek. Lah nek papa boncat. Uh, pa apa? Lah terus nggo roti. Besok ingin, kailu, Oh, terus. Ditaruh gudang. Heeh. Lah nek di <laughs> maem tikano, tikus anu. Di maem semut piye? Nak, Iye. Anu ngun, ana buku kuwi, nggon mejo, ngun anu kerdos. Sing biasane papa digo motor kae lho. Nek kertas tempelan kae lho. Oh. Laku, adi, tlake, ditaruh neng kono. Oh iya. Bisa jadi. Apa dikek iki nggon jok motor? To. Orang to. Ora mletot. Ora mletot. Kan malah orang ora ono anu. Ora apa? Ketahuan. Iya, tar enggak dimakan sama semut. Kayak joko ae. Nah, jokwe kan besar to. Oh. Nah. Pemantole kudu diinggeke sik. Lah semua sik mantole. Ngono adil ya. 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 bikin apa? Bikin surprise hadiah sik Ya. Uh -uh. ya. Oke. Okay.